Monggo Nias Nada campur sarinya Indonesia. Bersama Tiffany NDS. Kopi lagi neng rasane pahit tenan, mangan mangut lele rasane kok podo tempe, opo koyo ngene rasane wong ora duwe. Cintaku kok yo sampun nesu, nesu kabeh iso, rasa kudu nganggo macucu, emanen paras bagusmu. Tak beda karo atimu, rungokno tembangan manisku. Sikat ya mas, yo sayang ngapuntene saestu, ya dereng saged nuruti apa karepmu, tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak dimohon foto bersama teman-teman monggo. Kasih foto ke teman-teman monggo.
kasih. Sampun-sampun. Adik namanya siapa? Adik namanya siapa?